Nami kula Alicia Iftinan Handrifa, saking kelas 12 IPS kalih, nomor absen setunggal, badhe nglampahaken ujian praktek basa Jawi. Titilaras utawa tangga nada. Moluru cirolu monem cirolu loro cinemo loro cinemo. Tembang macapat Mas Kumambang laras pelok 6 titilaras. Monem cici cirolu cinemo cirolu lulu rociro nemo momonem ciro nemo luroci cirolu cirolu lurolumo. Tembang macapat Mas Kumambang laras pelok 6 cakepan. Yen diundur ngalantur ngrusake ati nadyan mungsa polo jebul mung ninggali janji satemah digawa loro. Cekap semantet, matur nuwun.